yen to kumbang candranipun kumbang kang nandhang rudatin nadyan caket sekarira parandheretan antuk sari tumenga katon aspa tumungkul sepi pinanggih malah besengut suntrut pulatane runtik gobrak gabruk solahira sing ditekel den bantingi apa baya durung omah asihira den tikeli keliwat memalat kongki demang angasih-asih mrih lunturing tresnanira netepi salaki rabi lambang asih mangun tresna nyecep maduning memanis
Manasati yen semaur tuwa daplok ora eling wis ungkang-ungkang ing karas karepe ngungkul-ungkuli ngalah-ngalahke sing muda tumaruna rabi prawan kang semengit nyengit yen rinasa kalbu tandhes tumaneming ati mongko Ki Demang wong kondang sugih bondo turah picis dasare kajen keringan kawula padha suyut asih pasyanan rabinipun tansah tinulak sumingkir rinangsang tambah suwala lenggana nginepi kori rinuda peksa amilar brabat lunga tanpa pamit Metamit Ki Demang ngrengu angles ananutuh diri ya talah temen wak ing wang rabi wae gawe isin yen konangan para warga raiku tak dokok ngendi apes kaya aku ngelak kongsi gurung garing mongko nyanding sendang mulya kimplah-kimplah kebak warih apa dupeh aku tuwa ora pantes yen sumanding nyanding lelakon kebacut ewuh aya angudari pinegat memirang jagat yen terus memalang ati bingung jetung lusuh lesah kaya-kaya bosen urip kuning cahyane wong kuning praptane mancorong dasar kandes luwasak lae lelewane tansah mirangoni eseme mrak ati tansah karya witing tresno
Yung, apa nduk? iki mau kowe nyekar apa? Iki mau aku nembang langgam tukku gawe dhewe judule Witing Tresna. Witing Tresna. Heeh. Mula mau sing mburi dhewe mau saire cakepane. Tresna iku ora kudu andarbeni. Ya ta? Sik yuk. Tresna kuwi ora kudu andarbeni. Lah iya. Mergo wong tresna kuwi ora mung tresnani karo wujute ning bisa uga ya tresna karo suarane, tresna karo lagak lagune, tresna karo cengkoke apa piye. Dadi ora kudu andarbeni, ngono. Oh, kuwi. Heeh. Lah, mongko aku yen mikir karo Sang Resi mau. Iya. Sang Resi Sagutra ki paribasan maju tatu mundur ajur. Kok ngono? Lah iya karo garwane. Heeh. Mongko rikala semana ya manut caritane ya kuwi Nyai Rumbini ya Dewi Rumbini kuwi rak gerah. Lara nganti apa kuwi disayembarake sapa sing iso nambani larane Rumbini. Yen lanang bakal didhawuhake, yen putri bakal diakokake sedulur Sinarawati. Ngono. Lah ndelalah sing iso nambani. Nah, iso nambani ora liya ya kuwi Gustimu. Ya, Resi Sagutra mau. Lah ya Resi Sagutra. Nah, Nyai Rumbini bareng wis waras tenan weruh Sagutra ora gelem dipek bojo rak ngono kuwi. Mula janjane ngono rak bener ta tresna iki ora kudu andarbeni. iya ya yuk. Ini ya wis ben nduk. Kuwi urusan masing-masing. Urusan masing-masing. Lah iya no, arep dikapake meneh. Ya ta, jenenge wong bebrayan. Iya ya yuk. Pancen nduk. Ki dapukane tak gawe beda. Ora padha karo padatan. Iya, pancen kudu ngono yung. Jarene seni kuwi mlaku, seni kuwi nut jaman kelakone. Ya ta? Iya. Tegese nut jaman kelakone kuwi ya manut karo kahanane. Iya. Seni kuwi luwes. Wayang ki nggo apa wae kena manut karo sing nggawa. Iya. Arep dienggo sewengi muput ya iso. Mau sore ra ana sing ngendikake to. Wayangan iku kudu sewengi muput, ora kudu, Nduk. Iya ya, Ora kudu. Sing ngudokke sapa? Wayangan sak jam to aku gelem. Tur iso pekeliran padat. Lho iso Nduk wong luwes kok. Aku tahu untuk penghargaan muri. Dalang tercepat, dalang terlama. Tercepat aku mayang 3 menit punjul 2 detik. Lakone patine Dasamuka kudu nganggo digameli, nganggo suluk, nganggo antawacana, kudu berfilsafat. Ora edan kong kuwi wis. Iki tak gawa nang UNESCO ya kuwi. Ngono yung. Iya. Sebabe apa, Nduk? Mungsuh wong 130 negara. Wektune paling suwe mung 5 menit. Syukur kurang. Mongko wayang ora kudu sewengi. Oh ngono. Ya. Ora ngandel. Takono karo Pepadi Sinawangi. Rikala semono dalang pirang-pirang ditari do ora ana sing gelem. Wayang kok mung 5 menit go suluke prantek. Ya kuwi Nduk jenenge karya iki ning kono kuwi. Iya. Ning nyatane aku bisa, Nduk. Tenan. Wis tau tak jlentrehke lakone patine Dasamuka. Dasamuka metu jedul karo Rama. Suluke mung cendak gunemane mung sithik. Rama Wijaya kan njaluk bojomu Sinta. Ya, tak jaluk. Ayo langkahno bangkeku jleng perang. Ya ta?
Wis perang Rahwana keneng jemparing Gua Wijaya trep mati dintepi gunung karo Anoman. Dret. Wis. Ning Dasamuka ora mati ora tak patekke. Dasamuka ijik bengok-bengok. Aku moh mati, aku moh mati, aku moh mati tancep kayon. 3 menit punjul 2 detik. Mongko kudu berfilsafat. Kudu berfilsafat. Sing filsafat dudu wayange ning dalange kudu mudeng. Contone, neng kono aku ya ditakoni, Nduk. Apa latar belakangnya? Dasare apa? Dasamuka wis mati kok ijik bengok-bengok. Ora wis mati kok ijik bengok. Lah gandeng kuwi pitakone bab filsafat ya tak jawab filsafat. Rahwana niku jenenge lambange kanepson kamurkan. Kamurkan niku ora iso mati, aku ngono. Nah terus ditakoni meneh. Lah matine Kamurkan jeng nopo? Matine Kamurkan iki kapan? Lah judhekno aku. Baru tak wangsuli. Matine Kamurkan ku kiamat aku. Manggre ora nek wong ora ning kanepson sing nggawa nafsu niku menungso. Alhamdulillah menang, Nduk. Tak wangsuli kok ngono kuwi. Mengko tumrape aku jane mono aku yo wis judhek tekku mangsuli iki mbok bener mbok luput entuk biji karepmu ora karepmu. Ning alhamdulillah. Lah kok dimenangke. Lah kuwi lho, Nduk. Oh, ngono ya. Mula manut kebutuhan, Nduk. Wayangan sewengi ya kena. Wis, aku mayang 24 jam 28 menit. Tanpa leren eneng RRI Semarang. Lakone Kresna Duta ngantek Duryudana gugur. Sewengi punjul sedina punjul setengah wengi tanpa leren ora mangan ora nguyuh. Oh kuwi tenan, Nduk. Tak lakoni aku yo kuwi ngedan tenan, Nduk. Ning ngedan karya. Ngono lho. Ora mung edan-edanan golek sensasi murahan, moh Nduk aku. Lho, nek garap yo garap tenan. Ayo, penabuhku yo entuk. Ya kuwi penghargaan saka Muri. Nabuh terlama. RRI Semarang ya entuk penghargaan Muri. Siaran wayang terlama ngantek diesel jeblok. Tenan, Nduk. Tombok diesel RRI. Ngono iya. Dadi kok ngono kuwi. Mula iki sawetara, Nduk. Kanggo nepis ya kuwi yen wayang kudu sewengi mboten. Manut kebetahanipun. Oh iya, dadi sak jam iso, Nduk. Sak jam 2 jam wis to manut. Wong semenite iso no. Semenite ya. Lah kanggo iklan kae ya nganggo wayang. Malah mung semenit sok-sok ming 40 menit detik ya. Ya kuwi manut karo sing nanggap kuwi. Iya. Iya ya. Mula kang saka kuwi, Nduk. Yo saiki lestarine kabudayan disangga bareng-bareng. Tamane kaya bengi iki. Oh iya, dienengake pahargyan. Iya. Ki hari ulang tahun Serikat Pekerja perusahaan Bulbet Group iki sing wis ya kuwi ngenengake pahargyan bengi iki, Nduk. Muga-muga wae ya muga-muga wae bisa ngenengake sak teruse, Nduk. Ora mung sepisan iki, ora kudu aku, monggo. Supados mangke wonten malih sambetipun. Dalang ora kudu aku, monggo. Dalang sak mangke nem-neman kathah sanget. Iya. Ya medine gentenan ya iya, Nduk. Iya. Matur nuwun. Ya engko nek tanpa pambengan, Nduk, tanggal 18 aku bali ning kutha Tangerang meneh. 18 tanggal 20 aku siaran eneng RRI Jakarta. Monggo mangke tanggal selangkung katulan rawuh mriksani malih. Ya. Siaran ya heeh. Ya. Ning mapane ya ning nggon halaman kae, Nduk, biasane engko nek ning jero ndak ora muat. Oh iya ning jaba. Oh iya. Ya, matur nuwun. Ya muga-muga engko para sutresna budaya kepareng rawuh. Ya, Nduk. Wong ujube ya lek-lekan. Heeh. Coba, Nduk. Iki ngaturake meneh, Nduk. Iki ana pamundhute para kadang mau. Ya sak bisa-bisa tak aturne. Ya. Nggih. Coba. Saka ngendi wae? Iki ana Nawala. Nggih.
menika pagelaran wayang kulit dalu menika dipun dukung kalian video syuting menika Hana Caraka. Oh sing padatan ya karo awake dhewe. Iya, Nduk. Nggih. Menawi ngersakaken nggih menika kados ta. Nggih menika VCD wayang kulit menika Hana Caraka menika sampun kathah ingkang ngrekam Lombok menawi iki mawon Bratayuda sing 24 jam niku gadah. Monggo menawi badhe mriksani. Oh ngono ya. Lengkap. Nah ya. Matur nuwun Dik Sukri. Yi Hana Caraka terus melu ya kuwi nyuting Nduk engko dienggo tinggalan anak putu. Iya yo. Nggih. Cobi menika kala wau menawi taksih wonten ingkang badhe nyekar menika badhe nyumbang lagu. Menika dari training center Diklat Bird Group diwakili oleh PPH Suryanto. Wah nggih. Sae menawi ngersakaken monggo taksih kepareng lenggah amargi kala wau kathah sanget ingkang mundhut lagu lan keparing nyarirani milanipun kula dum-dum ngono ya iya Nduk. Monggo menawi taksih kepareng lenggah menawi badhe nyekar saged kula entosi lan kula caosi wekdal. Sapa iki Pak Suryanto? Oh nggih. Monggo. Wah. Kaya Warok Ponorogo. Iya. Badhe nyekar menapa monggo, Pak. Assalamualaikum Mbak Limbu. Waalaikumsalam. Nggih. Nuwun sewu saderengipun nyuwun gunging samudra pangaksami. Mboten menapa-menapa. Amargi kumawantun Cumantaka wonten ing mriki. Mboten menapa-menapa, Pak. Monggo. Nggih. Nggih. Menika tinar buka kemawon belak-belakan, mboten raos ewet, pekewet mboten wonten. Nggih. Nggih. Bedinipun bener radi kaget to. Gara-gara tiba ngarep limbuk cangike tiba mburi, nggih ta. Nembe menika to Pak Nan Prisa. Nggih. Ampun kaget mboten napa-napa. Ning menika kala wau nggih gagrak nggih. Nggih. Nggih, Gagrak kreasi tegesi- seniman nggih. Nggih, mboten napa-napa. Cara namungan, nggih. Monggo. Mongso kok limbuk sore terus apa limbuk wengi ra entuk. Monggo. Monggo. Menawi kepareng badhe nyuwun sekar Aja Lamis. Saged. Lajeng bawanipun Asmarandana Semarangan. Oh nggih. Sae. Pelok Bu. Ngimutaken dhateng Ki Sepuh Swargi Kinarto Sabdo. Nggih, sae nggih. Monggo. Nuwun sewu tintinganipun. Nggih. Nano. Monggo. Niku Aja turu sore kaki ana tiwa nganglang jagat neno. Nggih. nyangking bokor kencanane Niki pun kathah sing sami kesupen lho, Pak. Nggih. Ini nyatane pun tasih henget. Wah, nggih mboten napa-napa terus, Pak. Malah nggo ngelingke. Nane. Sining donga tetulan
sandang kalawan ya iku bagian ya iku bagaian neno wong melek sabar narimo pun lajengaken aja lamis pila 46 monggo Mas bonangipun Mas aluwo prasaja nimas ora agawe juwo tansah ngugemi tresnamu wingi jebul amung lamne kaya ngenteni dukuling jamur ing mangsa ketika aku iki prasasat lara tanan tok jambi mbok aja among lamis sing uwis datine banjur dides akeh tulodo kang kenen citra puri berekoso milih sawiji endi kang suci tanggung bisa mukti. Inggih matur sembah nuwun peparingipun nggih tembang aja lamis menika kaliyan menika nyuwun dawuh Pak menika Pak Sutadi tasih wonten nggih Pak Suhardi. nggih Pak Sutadi menika ngersakaken badhe nyekar sinom nyamat. Oh nun sewu Pak Sutadi. Nggih. Menika pengemudi. Nggih. Pengemudi pol pinten ora patek cetha, nggih. Nggih. Mulai tasih monggo minggah mriki. Tasih wonten apa mboten? Tasih. Monggo. Ampun tilem. Ketingalipun kok sampun kundur malih Bu. Nggih. Kula entosi rumiyin, monggo. Oh, wonten menika. Nun sewu. Monggo. Wah. Monggo Pak Sutadi, monggo.
Nggih, nyuwun pangapunten wong pancen sonten menika kathah sanget. Nah, mongko nyatane serat dipun alit sanget nggih ketindian. Wah, nggih. Nyuwun ngapunten nggih. Kepepet niku wau, Pak. Nun? Kepepet. Nggih, layange kok cilik men. Nggih mboten napa-napa nggih. Nggih nuwun sewu nih, Pak. Nggih. Nuwun Ajeng sewu. nyekar napa, Mas? Saestu sinom nyamat. Nyamat Oh, nggih, nggih. menawi kepareng. Angsal mawon, mangsal. Angsal napa meneh Bang tambahi 200 angsal. Oh, ora urus. Mboten iki namung guyon mangke pun wastani. Pinten rate niku? Nun? Pinten rate 200 niku? Lah kinten-kinten nek sedinten niku nek blubet niku nek taksi nang angsal pinten to, Mas? Nggih paling mboten 2 yuta. Wah. Apa kira-kira bali ping 2 yuta nek elok meneh iki mboten apa-napa nggih. Nek diborong sapa ngerti. Nggih dugi Semarang. Jakarta Bali. Nggih, mangga. Terus mawon iki. Nggih. Mangga. Nggih menawi wonten lepatipun nyuwun pangapunten. Mboten menapa-menapa, Mas. Pun toh. Sing santai mawon, pun. Kula niku bubar jam pinten-pinten saged kok. Pun. Nggih mengke ditambahi. Nggih, pun. Terus sesuk kula nggih mbandang, kula tesih pentas nang teng Bojonegoro. Nggih menawi kepareng nderek. Nggih, monggo to. Manteke nganggo taksi nggih. Ya. Nuladola ko tama tumrape wong tanah Jawi wong agung ngeksi kanda panambana sena pati Yuli Mbok, Dalem. nek ngeten iki janipun utang kathah ning mboten kemutan niku. Wong nggih, pokoke lali kesaput dening sinom nyamat. Nggih. Lah nggih. Ora ketanggon nek medhun ya tangisan. Kapati Hamar Suti Iya. Sudaneng walan so nepsu. pinapsu tapa prata
tanah ping siang ratri Ah, larikane wingking piyambak. mangon karya nadyas ing Matur suwun. Wah, nggih. Anu nyuwun pangapunten bener ajripun saking pundi Mas tadi? saking Wonogiri, Pak. Wah, rak tenan. Wonogirine pundi? Eramaka. Oh, Eramaka. Anu celake Mas Suti. Ngidul sekedhik. Lah lah. Ngidul sithik, nggih. Nggih, nggih. Eramaka. Celake Pak Sutina, nggih. Nggih, estu niku. Nggih. Nggih niki saderengipun matur nuwun. Nggih, sami-sami. Dalem saged sowan wonten Nggih. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. Tak aturke karo Kadang Kunom. Mas Gunarto Tari Jendra yen arep nindakake lakon-lakon sing gedhe, monggo tak aturi. Ya ora ketang mung paribasan poso sedina mboten napa-napa ning niate ingsun. Nyuwun karo Gusti sing gawe urip, muga-muga lemayang becik namung ngoten. Oh ngono ya, iya, Nduk. Iya. Pokoke rasah ngenengke piye-piye. Ana to sing sok-sok ngantek kebablasan le mikir, ana sing ngendika keris kuwi musyrik, ngono kuwi ya eneng. Mung gumantung kanggone keris ki nggo apa. Nek mung gue ngaku nduk keris ki ora musyrik, keris itu pelengkap orang berbusana. Genep-genepe wong nyandang nganggo kejawen. Nek blangkonan klambine ate lamburi krowokan kudu dikeki keris apa dikeki irus. Lah ya ora bangun. Oh ngono. Kumantung kanggone nduk anggere aja disembah, aja dipundi-pundi. Nek arep nyembah pundi-pundi, ya kuwi Gusti Allah Gusti sing paring urip. Oh ngono. Iya. Iya. Jane nganggo keris yo biyen mula Pangeran Diponegoro gamane ya keris. Pak Dirman, ayo. Yo ngagem keris, malah do kok ngarep. Yo mung kabeh kuwi gumantung ning niate kok, Nduk. Oh ngono iya. Pancen kala mangsa kuwi keris kuwi pancen ana tuwahe. Ana tuwahe kuwi biyen sing gawe empune. Ning empu kuwi ya mung nglakoni le gawe keris kuwi. Ning sing paring kekuatan ya Gusti sing gawe urip Gusti Allah. Ngono? Oh iya. Mergo wesine kuwi werna-werna, Nduk. Ora mung sading wesi. Oh iya. Nah, kaya ngono kuwi, Nduk. Mula sok marahi klera-kleru. Iya. Mula jaman saiki ki ra akeh-akehe senengane iki piye ya? Pikiran. Wis saiki gigir-gigiran perkara apa? Ngerokok. Ayo, ya ta? Ngerokok haram. Kuwi dadi rembug sayahene. Ana sing ngandhake haram, ana sing ora. Apike pabrik rokok disumpet. Ora entuk produksi, ya ta? Kebakale ngono. Nek ngono tenan kudu kebak ing pengati-ati. Kok kebak pengati-ati? Ya no, mateni buruh pirang-pirang. Wis buruh pirang-pirang pengangguran arep dikapake. Apa ora nyithak maling? Ayo. Nek kira-kira kingko mbebayani kusik. Bukan berarti aku ki ngalang-alangi ora, Nduk.
Ya pancen aku ya perokok berat. Ini ya eneng. Santri perokok berat iki ya enek. Lah Gusmus Rembang kae kancaku ya ngrokok terus. Ngono yo, heeh. Mula ya nduk kabeh kuwi mau dirembuk murih prayogane apike piye to? Nah, supaya ora gawe rugi ning liyan piye. Wong kabeh ku ya gumantung ana niate. Oh iya ya yo. Wong kabeh iki nek kepengin sehat aja ngrokok. Ya wis anggere ora ngrokok ya ora, wis. Kepengin ngrokok ya monggo. Sing dodol ya enek. Kepengin mati karo urip kuwi nek aku nduk, mati uripku ora ning pucuk rokok. Mati uripku keparingi Gusti sing gawe urip. Mula aku ki tanpa sirikan, Nduk. Aku mangan ya ora sirikan, ning sing ora disirik karo agama lho. Tenan. Aku tanpa sirikan, ngombe tanpa sirikan, anggere tanpa alkohol. Aku alkohol ora doyan, Nduk. Tenan. Wong bir kuwi aku ora doyan. Doyan aku ya mung wedang kopi, wedang teh wis. Kuwi Nduk sing tak ombe. Panganan adile dipangan, wedang diombe, rokok diudut, nek lara ditambake. Titik. Aku mau, Nduk. Aku kok mangan daging kambing, aku kok darah tinggi. Lah darah tinggi tenan mau diomongke. Omong kuwi mandi lho, Nduk, ora kaya omongane dhewe. Ngono ya, heeh. Mula ya aku tanpa werna-werna sapa eneng panganan tak pangan ngono wae. Ngono ya, heeh. Wis. Gusti Allah ki nyiptake panganan kuwi kanggo menungsa, ngono. Sing ora sehat kuwi menungsane, ngono. Lah mulane nek ora sehat tambahke, ngono wae nek aku, Nduk. Oh iya. Ya. Iki mau pelok 6, Nduk. Ya, pelok 6. Bubar sinom nyamat, bubar sinom nyamat. Tak wenehane mijil, mijil pelok 6. Mijil pelok 6, aku tak njaluk sing bawa. Mbak Giarsi. Giarsi, kowe anu bawa mijil, Nduk. Bawa mijil. Halo mijil, aduh sayang kae. Ayo. Aduh sayang. Ngono kae. Padha. Dadi apa kuwi? Ditembangke sik dibawani engko terus didadekke lagune. Nah. Ayo. Engko ben disemak karo cedakmu kiwamu kuwi. Yo. Iki arep aturake para kadang-kadang sutresna budaya ingkang dalu menika kepareng wungon lan bapak-bapak pimpinan inggih menika Blubet Group. Direktur sak karyawanipun sedaya kemawon ingkang taksih kepareng lenggah kula caosi lagu sayang sak bawanipun supados direktur ya disayangi karo karyawane. Oh iya. Demikian juga para kadang-kadang sing kepareng mriksani sutresnaning Ringgit Purwa. Ya, jaturi yung. Ya Ki. Aduh, sayang jebule mblenjani. Janji ora maton. Nananano. Ya. Oh alah. Sukri. Nah, nonane. Yo. Ucapetan bisa den Eno. Ya. Nene.
Cengekke ya entuk. Nanonane ya. Besok yen ketemu Monggo lagu sayang dipun tindakaken yo Mbak Yuyun. Wah, apik tenan coba balenono pisan Kas Yun. Sayangmu mau. Iya, monggo. Ndangdute Mas Sunar, ya Bang Surono, Mas. Aja dikebyah uyah yen padha asine. Tresnaku ora mung abang-abang lambe. Sayang yen ngucap do sembarangan. Mbok sing sabar sareh ben entuk pepadang. Wekasane antuk sejatine sayang. Sayang iku peparinge maha wentang. Sekali lagi Mas Sunar. Aja digebyah uyah yen padha asine. Tresnaku ora mung abang-abang lambe. Sayang yen ngucap do sembarangan. Mbok sing sabar sareh ben entuk pepadang. Wekasane antuk sejatine sayang. Sayang iku peparinge maha wenang. Ya. Tutupen Mbak Yuyun, yo penutupe. Ya, iki mau sawetara tembang sayang iki mau pancen tanggung gepok rasane karo Resi Sagutra. Ngono ya ya. Coba nek aku nembang kaya ngene apa penggalihe kira-kira krasa apa ora? Nek ngantek garwane Nyai Rumbine iki lunga saka ing padukuhan penggalihe kepiye ngono lho, Nduk.
Nanging triya mangun kung kanduan rimang lirlena tanpa kanen yen tan tulusa mengusang tiah utama Ucamban wonten timbalan iki ngadawuh ki rasane atiku kok ora kepenak momonganmu Nyai Rumbini iki mau nyandi menika kala wau tindak mboten pamit milah ora pamit lho perkara Rumbini kuwi ora seneng karo aku ora dadi ngopo nanging mbok iyo ana tembunge sing becik aku iki mung tetulung karo dheweke rikala semana nandhang roga dheweke kuwi nandhang lara badan sak kujur mlonyoh ora kena digepok sarirane sing marekke aku ora njaluk bebungah apa-apa nalika semana sing duweni tembung ki rak sing tuwa sing bisa marekke anakku yen lanang tak dadekake jatuh kramane yen wadon tak akokake sedulur Sinara Wedi ning kok nganti bareng dadi garwa aku ketoke aku ora ditampa tresnaku kok sajak ngewak-ewake duwe ana tembung sing apik ora-orane yen aku iki ora lila ngaten nggih Kyai ya coba semingkira tak tungkane nyandi iki mau laku kadang padha aran dena becik besok amendemo baris kang prayitnawya saranta wenging Dwarawati nala garing Petruk lan Bagong wonten dawuh Ndara wonten dawuh Den aku antuk dawuh pengendikane Kanjeng Ibu yen to iki mau kembar rewel wae sambat ngelak karo luwe mongko iki ning tengah ngalas kaya mengkene waduh duh lagi teng pundi niki wah jan iki karo pasar mongko ya adoh gek wancine kaya ngene kepiye truk ya teng pundi to Den upamine nek Ndara kembar niku wah piye to rek wong bocah cilik to jan wis ya dikapak-kapakno jenenge bocah demulan wong urung ngerti duga ya wis ayo Petruk ngupaya papan panggonan sarta karang pradisan ngendi sing kira-kira isih ana janma menungsa lah teng pundi to Den ini desa-desa Mudha Suwung ditinggal karo sing di omah wedi karo ratune ora napa mboten nyilakani kaya ngeten iki nggih pun Den, monggo dateng pundi keparingipun mbok menawi mawon nek enten napa nggih tiyang sadyan napa tiyang dusun ingkang tasih wonten griyanipun ya ayo tutna laku jantraku para punakawan.
Kakyatri sangka piranguri nangkul kinempit kempit dosa ngretnaning tawana yoki tukang walangati mangke to Nyai kepareng kula badhe anila krami jengandika menika wanudya saking pundi Nyai kepareng kula aturi paring dawuh dene sedya kula sae Nyai menawi jengandika kepareng paring pitulungan kalian kula ingkang dipun nenggahi wonten dusun pundi Nyai kula aturi paring dawuh jalaran kula mbetahaken inggih menika tetedan minangka tedanipun kadang kula ingkang taksih alit-alit kula kadhawuhan mbayar pinten reginipun kula inggih purun kula nglintoni wujuding brana kula inggih purun monggo Nyai monggo kula aturi paring dawuh paduka gadah dedhaharan menapa kemawon kula sagah nampi Nyai paduka menika kula aturi paring dawuh Nyai bato-bato Pak Petro Dun ki karepe kepiye kok melayu waduh jan cilaka tru kok mesti pradul karo sing lanang kae engko kowe titenono ya kok ngono kuwi to gethingku ki nglincipi cara apa-apa wis sak dawa-dawane lurung cek dawa gurung ngono kae titenono mesti ngono tru apa iya wis undhaking pawarta sudaning titipan nek kabar ngono mesti mundhak tru kula cilik wah ning kula gedhen sak kentol mesti ngono kuwi nek dititipi nu sok-sok malah kurang suda ya urung mesti Petro kula iki mau gek sapa Petro lah sing ngertos sinten mboten purun ngaku Raja bikine nembung apik-apik ngajak rembugan becik-becik bareng noleh mak kelepat bandang karo jerit iya pun Den butuhe kula karo panjenengan niku golek pangan pokoke panganan nggih to iya nggih pun tuku gelem ngijoli barang purun mesake ngrayi ndara kembar pun kok ditungko teng pundi mesti nika mau nuwun sewu kok mesti bojone wong sugih kok wah tenan truk mesti kuwi duwe apa-apa pun kok Den ditungko mawon Den